pinggir dhuwur iki. Pinggir dhuwur. Terus iki jalan perkebunan iki jane. Iki untuk swadaya masyarakat sekitar sing duwe lahan-lahan kok kene niki. Ini iki gak kena arep-arep teko bantuan teko pemerintah. Ora bakal mungkin soalnya ya wis daerah kebon iki gak terjangkau karo pemerintah daerah atau pemerintah apa meneh ya pusat. Wis ora mungkin iki kudu swadaya masyarakat ngono. Kesadaran sing wis duwe tebu, sing duwe panenan, sing bakal liwat ngono kuwi.